besok dumadening perang gedhe Bratayuda mungsuhmu aku. Lah iki kedadian tenan. Kula Kang Saka kuwi nggih para Pandhawa utamane Kaki Kresna dina iki lilakna kalungguhan Senopati tak jaluk tak pethukne Kumbayana. Risang moho yekti sawusing semedi mungguing pacradaan dang wani ngali wijiling sasangka saking grane ngarga karnan yasira alonan ngandika kanan jajuralon nangandika adalah Kakang Dirupada iki ya Kumbayana pancen aku sengadi aku methukake karo kowe eling jaman kala semana kowe bedah negara Pancala kowe nabok nyirih tangan ya ora nganggo cara kaya mengkono tangeh lamun aku iso melehake kawan Kakang Sucitra. Nalika semana aku ya wis prastya janji. Aku trima Kumbayana nanging entenana. Besok dumadening perang gedhe. Aku karo kowe kudu Pancakara. Dina iki bakal tak tetepi. Oh iya kudu. Aku ya samate gati sawigung diri. Aku tata. Kakang Sucitra padha-padha murite Rama Bhargawa. Padha-padha murite Remban Begawan Rama Parasu. Aku karo kowe padha ngetokake marang kaprawiran. Kowe sing digala-gala karo Begawan Rama Parasu. Nganti kowe diparingi kuwi Gendhewawaja. Kyai Bhargawa diparingke karo kowe. Malari kala semana mbangga sayembara mentang langkat Gendhewawaja Pancala. Saiki kowe ora gablek. Ayo. Kasektene Jiwaraga, aku ya kasektene Jiwaraga. Endi sing luwih digdaya? Ayo cobanen Kanjeng Adi.
Ah! Ya Kumbayana, pancen aku ngakoni kaprawiranmu. To sing balung leting kulitmu. Pancen ngedapi-dapi. Nek waspadakno. Pusaka Permati Pancala. Jemparing Kuntraja bawa arang kranjang tadumu kowe. Kakang Drupada aku ngerti. Jemparingmu iki jane ampuh Ntrajabala iki ning gandengane.
Kelawan Gendhewa Kyai Bargawa. Rikala semana Gendhewa Kyai Bargawa wis pedhot. Monggo sayembara mentang langkap ning Pancala rikala semana. Sing medhot si Permadi ya muridku. Mula jemparingmu ki ra ndayani apa-apa. Nyoh jemparingmu tak balekke. Kacarita eling-eling Sang Begawan Durna guruning para satriya ing reh prigeling jemparing sarta titising jemparing. Rikala semana jemparing karo Sang Prabu Drupada Nracabala salah sajuga sinaut kelawan Resi Kumbaya Resi Graka wangsulaken lumepas kebat kaya kilat kesit kaya ratik tumancep jajanira Prabu Drupada gugur pengawak kusuma bangsa. Segede pangapuramu ya Kakang Drupada, ora kok jeneng aku iki tegel karo Kakang Drupada. Arep dikaya ngapa wong kowe kuwi karo aku kadang nak sanak sedulur nak ndulur. Bapakmu wa Peremban Begawan Dupara kuwi kang masih bapakku Prabu Baratwaja. Janjane mono aku iki ngejawa rikala semana. Aku mau gandruk karo kowe ngatasi kuwi anak pendhita. Mbok rewangi lunga saka pertapan menyang tanah Jawa ki iso mulya. Kowe iso jumeneng ratu ora ketang negara-negara mung titipan kowe mung ratu, ratu wakil. Jane sing dadi ratu kudune Ki Gandamana. Ya ta? Aku ngerti sejarah. Nah, dina iki aku mau nguntapake balimu marang Lokabaka. Ora kok jeneng aku kejem. Nanging mbok menawa iki keparinge Gusti kudu mengkono. Para Pandhawa, senopatimu Prabu Drupada gugur iki. Aduh, Rama Prabu, Rama Prabu. Koko Prabu. Kanjeng Rama Prabu Drupada gugur madyaning palagan Koko Prabu.
Wah, yen kaya ngene iki Pandhawa kakehan dosa. Piye Kresna kakangku? Kados pundi Kanjeng Koko Prabu? Wis. Terus jemena. Mbok menawa Kang Rama pinasti ya kudu mengkene lalakone. Sambung ngrapete kawan Kumbayana Begawan Durna kuwi ya isih pundhenmu. Wis saiki urektine dhisik. Pasrahna karo para brahmana, para nimpuna. Karben konarepane dirukti sing tak becik-beciki. Oh. Werkudara, Kresna kakangku apa? Kang Paman Pancala, Paman Prabu Drupada ya mara sepuhe Kang Raka Prabu Puntadewa gugur. Sing dilabuhi sapa? Sing dilabuhi ora liya kejaba mung para Pandhawa. Mungsuhe sapa? Ora liya Begawan Durna. Lah, mula dina iki Werkudara, kowe dadi Senopati mesti ngono ayo. Dang ngene ya, tak disiki. Lho sing akon perintah kowe dadi senopati iki sapa? Aku ngerti kowe tak perintah mesti ora gelem. Ya toh? Mulane aku ya ora merintah. Ning ngene lho Werkudara. Kowe yen tak perintah karo gurumu perang mesti kowe ora gelem. Ning aku njaluk tulung, lakonana. Iya, anggere ora mungsuh karo Begawan Durna. Ora.